Aksara Jawa niku wonten kalih dasa. 20 ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. 20 disuda 8 kari 12 sing 8 manjing surupe menyang windu, sewindu ana 8 taun. Sing 12 menyang taun, setahun ana 12 sasi. 12 jukuk 5 kari 7 sing 7 manjing surupe menyang minggu, seminggu ana 7 dina, sing 5 menyang pasaran pagi kliwon legi paing pon. 7 jukuk 4 kari 3 sing 3 manjing surupe menyang temanten sakwaline, sing 4 manjing surupe menyang kiblat 4 lor kulon etan, lor kulon etan kidul. 3 jukuk 2 kari 1 sing 2 manjing surupe menyang ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wadon, ana apik, ana elek, ana surga, ana neraka. Sing 1 manjing surupe menyang panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Qul huwallahu ahad, Allahu shamad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bilih Allah punika Esa 1. Hana caraka ingkang artosipun ana utusan. Ana utusan. Data sawala datan swala. Sendika dawuh napa ingkang dipun utus. Padha jayanya. Sama-sama kuatnya, padha jayane. Sama-sama kuatnya. Moga bathanga ma sukma raga bathanga bathang. Dadi raga sukma kali raga lek pisah namung dadi bathang atau dadi bangkai. Ingkang walikanipun ngothong bagama nyaya jadapa lawa satada. Ngothong bagama, ngothong aja ngathongake tangan. Lek iso weweh, aja mung ngathongake tangan, iso sing apik malah iso tangan mengkurep. Ngathong bagama lan ngakeh-ngakehi poso supaya awake dhewe iso ngrasake apa sing dirasake wong fakir miskin. Ngothong bagama nyaya jadapa nya ya tanpa nono jadapa lek wis